ponakan aku lho. Ya bener dong. Lah ya bener ayo, iki nyangkut ket mau kok arep ngedance apa arep karate apa piye kok petandang-petandang nek suwek piye? Ya ora suwe kok kataku apik premium ini iki lho full kan premium koyo ngene suwek jadi lho to. Apa kan domongi kok. Iki bahan iki apik to full kan adem terus bentukane iki jenjange kok high wis ngono kae. Oh, kita dhuwur ngono ya, kita langsing ngono ya. Sing dia bakal tek kae ya awake kan to. Tapi kan Iki sak Alsa sampai nek size. iki Alsa sampai ke XL 3. Oh, sampai BB 70 sik muat. Delok to. Baca film Rok. 1 2 3. Jadi jangan lupa dicekot keranjang kuning ini sorry lo ya berbagai size enek all size ya warnanya wakil gambar abu-abu tuh lo kita yuk kita ini